Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana keadaan anak-anak pada pagi hari ini? Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Baik anak-anak, sebelum kita melanjutkan pembelajaran, marilah kita membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak, hari ini kita insya Allah pada pertemuan terakhir ya, belajar Basa Jawa tema papat PB papat. Nah, materi ini masih tetap pecelaton ya, percakapan. Nah, materi nomor 1 ngowahi wacan tadi teks pecelaton. Carane yaiku nomor 1 tentokno dhisik isine wacan. Tentokno sapa wae progoni. Gawe pecelaton manut isi wacan lan progoni atau tokoh-tokohe. Tokoh-tokoh ya, tokoh nak jerone pecelaton. Tulodo teks wacan. Dina Minggu. Saben dina Minggu wiwit jam 5 lebih 30 menit. Esuk keluargane Pak Yono wis padha kerja bakti. Budini gawe sarapan ana ing pawon. Rehan lan Siti ngrewangi ngresiki omah. Rehan nyapu lan ngepel jogan. Siti nglapi kaca jendela. Banjur Pak Yono resik-resik nyapu latar lan buang sampah menyang pawon. Rehan oleh tugas tambahan ngumbah meja lan kursi. Pak Yono diewangi Rehan ngangkati meja kursi ning latar. Budini nyapake sabun, lap, sikat lan banyu. Banjur Siti gawe wedang lan goreng gedang kanggo cemilan. Meja kursi disikat, disabun uga dilap nganti resik. Banjur diwenehne ana ing teras supaya cepet garing. Kabeh tandang gawe kanthi temen lan guyub rukun, ora ana sing ngresula. Nah, iku wacane ya. Terus, nah, kita rinci isine wacan ya, isine dhisik. Isine apa? Budini. Isine gawe sarapan ana ing pawon. Nyiapake sabun, lap, sikat lan banyu kanggo ngumbah meja kursi. Nah, Pak Yono nyapu latar lan buang sampah menyang pawon. Nomor 2 ngangkat meja kursi ning latar karo Rehan. Nah, Rehan nyapu lan ngepel jogan, ngumbah meja lan kursi, ngangkat meja kursi ning latar kalian Pak Yono. Nanging Siti nglapi kaca jendela, gawe wedang teh lan goreng gedang kanggo cemilan. Nah, anak-anak setelah menentukan isine wacan, saiki nentokno progoni. Sapa progoni nduk teks iku mau? Pak Yono, Budini, Rehan karo Siti iku progoni atau tokoh-tokohe saka teks wacan iku mau. Nah, kemudian kita jadikan teks pecelaton ya didadekno teks Budini. Contohnya ya, Rehan lan Siti, ayo enggal diwiwiti resik-resik omah, amarga ibu arep gawe sarapan. Nah, Pak Yono ngomong, Bapak arep nyapu latar lan buang sampah menyang pawon. Nah, Rehane, kula kali Siti angsal tugas punapa? Pak Yono, Rehan nyapu lan ngepel jogan, lan Siti ngelapi kaca jendela. Terus Siti ngomong, punapa wonten tugas tambahan malih? Pak Yono, Siti gawe wedang teh lan goreng gedang. Nah, iku nek wis didadekno teks pecelaton. Matur suwun. Terima kasih anak-anak untuk pembelajaran kali ini. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.